los pokoknya ya guys ya. Iki tak sempilno bakul-bakul pasang ranci iki lek jame wis jam 11 ngono bakule mamangane 100% karek 75% iki guys. Nah, iki lho guys. Nah, bakul pasang ranci lek wis jam 11 acarane bodo karaoke. Pokoknya sing penting nyanyi, iso ora iso pokoknya sing penting nyanyi. Bener pokoknya nyanyi sing penting pede. Pokoknya pede ya, ora usah anu ritek. Nah, pokoknya yang penting pede, golek sing pede angel. Pasang ranci guys kaya ngono lho. Manusane lur. Hiburane karaoke. Tapi ya ngono mau ya dagangane wis bodho entek karek hiburan.